ngenteni luwe nek durung luwe ora mangan. Dadi ngoten niku nek durung sampai ngelih boten mangan ngoten mawon. Niki Ibu Tukah ingkang lumantar saking Bapak Rawi. Nalika semanten sampun antawis setunggal sasi napa kalih sasi tegese 2 wulan niku manggi dhateng kula. Lajeng ngoten niku tudang-tuding petang-petung kalih kula. Terus dangu mboten pinanggih merga kula niku ngluruh taruh. Saben dinten kasarane nggih ngeten iki. Niki nembe mandhap saking Batu Retno, saking Ringin Kembar. Niki mben sak minggu napa sak eneng teng Bantur dadi terus nemokne manten ngoten niku. Terus winginane niku mboten sengaja Pak Rawi madosi kula malih teng Berwangi. Terus kula winginane dangu niku kula padosi, lek madosi kula lek mboten telepon niku panci ewet. Lajeng ngoten dados pitungane wingi sonten niku Pak. Terus sakniki dipun ayani. Yaktine Butukah niku gadah unek-unek kepingin ngicali Sukertane ingkang putra. Nyawer. Kepingin bucal Sukerto ingkang putra. Lah mila dalu niki malam Rebo Pahing niki Ibu Tukah sampun mahanani sampun ngudaneni unek-unek ingkang dangu dipun batos. Tegese janji nek utang boten tapi janji kepingin guwak Sukertane anake. Niki krana saking tegenipun Pak Rawi sampun boten dipun napa niku ngarani nggih. Wis gak ditunda-tunda maneh. Niku saking tegene Pak Rawi. Lek Murwakala niku luwih cepet, luwih sae. Amargi napa bocah sampun dewasa. Lah lajeng dalu niki kepingine Ibu Tukah niku mbucal Sukerto nggih Sukertane putrane niki wonten 3 bab. Sukerto Gegono, Sukerto Tirta kaliyan Sukerto Bantala tegese lemah bumi ingkang dipun embat. Sejatine kita menika kedah syukur dhateng pambekanipun Gusti Pak Kang Asipat gangsal pambekan. Menungso urip kudu matur dunging panuwun 5 bab sepisan bab bumi, banyu, geni, angin, langit, Sanghyang Surya. Kuwi awake dhewe kudu syukur saben dina. Sebab napa? Niku ingkang baku hanggesangi kita pribadi. Bumi iki ngembat bobot titah utawi menungso saben dina iki nang bumi. Awake kudu syukur bumi tidak diuyuhi lan cak panenggalane bumi ora murka. Awake dhewe kudu demen syukur karo pambekane Gusti Kang Asipati iku mang angin. Angin kuwi sing nata mlebu metune napas. Nek awake dhewe gelem syukur karo pambekane Gusti Kang 5 bab iku mau, yaktine Gusti nata marang urip kita pribadi. Lah mila niki syukure Ibu Tukah kalih pambekanipun Gusti Kang Asipat gangsal pambekan. Bumi, geni, banyu, angin, langit. Dalu niki dipun sekseni panjenengan sami Kang sami rawuh kala wau sampun dipun rinakit ing wilujungan. Mula dalu niki Ibu Tukah kepingin guwak Sukertane anake inggih menika Adin dipun bucal kanthi sarana inggih menika sarana niku syarate guwak Sukerto liwat apa dhisik Pak Jan. Lho kudu sing anu dhisik. Manuk. Lah niki. Niki wonten ayam, Mbak. Ayam niki damel seksi. Sampeyan cekel Bu. Ayam niki damel seksi anggenipun niat ringsum bucal Sukerto inggih menika Sukertanipun Adin.
Lah mila bibaripun jam bibaripun Rebo Paing niki bibaripun Bucal Sukerto adin boten wonten Sukerto daratan tegese nang bumi iki wis ra duwe Sukerto sebab napa Ibu Tukah niku dalu niki pun tumbas ayam diguwak bibare dipun Bucal Sukertane adin niki malah oleh kanca rowang sengkala daratan mula wis ana alangan sepedaan nanti nyambut gawe nanti paribasane wis ora ono Sukertane daratan disekseni karo pitik sing diguwak sing dituku kaliyan Ibu Tukah niki Pak nggih jenengan jumeneng Bu ngatek tegese ngatek Bu berdiri jenengan jumeneng karo ya Pak Yan sampean bantu ngatek kali sampean guwak teng ngarep tengene menika Bu tapi mengke ngerantos kula rene ae lho ben dicekel wong nek masalah dijauk wong gak urusan Bu sing penting pokoke jenengan sampun Bucal Sukerto ayo ngriki sampun sineksenan danyang Kang Cikal bakal Tungkotyoso Kang Badirca dusun rene kok Suko tambah ucul sampun sineksenan Mbah Ajeng Bungkus ingkang Mbau Reksa dusun Suko sampun sineksenan danyang Kang manggen wonten Banjar pekarangan Ibu Tukah sampun sineksenan para nabi para wali sampun sineksenan Gusti Kang Akarya Loka sampun sineksenan panjenengan sami pramila Ibu Tukah guwak utawi Bucal Sukertone daratan ingkang putra adin sampun boten wonten ingkang nagih tanpa janji denda tanpa perkara utawi tanpa utang basa mulya baji mulya basa kantun bagya mulya kantun kawilujenganipun adin saha sak margane kanthi waosan Allahumma sholli ala Muhammad ayo Bu cekel gak apa-apa Bu lek saged dimulur-mulur niki lah menika wonten peksi utawi manuk peksi niki kewan ingkang biasa wonten Gedono utawi awang-awang. Lah mila Ibu Tukah Bucal Sukertanipun adin utawi putrane mbok menawa bibare dadi manten bibare Rebo Paing niki malah adin niki oleh bayar 15 juta per wulan menawa nyupiri dhuwur kapal dadi pilot malah alhamdulillah wis ora ana sengkala awang-awang utawa sengkala Gedono sineksenan danyang Kang Cikal bakal Mbau Reksa bumi dusun Suko inggih menika Mbah Ajeng Bungkus sineksenan para nabi para wali sineksenan sekabeh kang gesang Madyapada Banjar pekaranganing Ibu Tukah pramila niat ingsun dipun guwak Sukertane ingkang putra adin inggih menika kanthi wujud satu kewan peksi utawi awang-awang kanthi waosan Allahumma sholli ala Muhammad salale bubur kirang setunggal Bu lek niki pun diuncalne niki sampan dua dik leden nek etan kono kan ana leden diselakne dicik utawa cakyan ambian ya niki satu kewan ingkang wonten tirta utawi banyu lah mila ingkang putra adin sampun boten wonten Sukertane ingkang wonten banyu sebab napa Ibu Tukah kanthi karaya-raya tegese golek dhuwit kanggo tuku iwak kanggo guwak Sukertane ingkang putra lah mula Pak bibare Rebo Paing bibaripun dipun Bucal Sukerto adin ra duwe sengkala utawi Sukerto banyu sebab dalu niki dipun sekseni kalian Kang Mbau Reksa Kang Cikal bakal Tungkotyoso Kang Badirca bumi dusun Suko inggih menika Mbah Ajeng Bungkus dipun sekseni para danyang kang manggen wonten Banjar pekaranganipun Ibu Tukah dipun sekseni kalian para nabi para wali bumi langit saha sak isine dipun sekseni Gusti Allah Kang Akarya Loka
sampun boten wonten ingkang nagih tanpa janji denda tanpa perkara sukerta ilang bareng murcane bareng inggih menika 1 kewan toya kanthi waosan Allahumma sholli ala Muhammad. Wis kayak kono sik, kayak kono sik ya. Iki sik kurang situ ya. Timbal dhisik. Lah wis kayak kono dhisik engko mari iki guwan. Cemplungno ndek ledeng ndek etan kono. Menika Yes, gak apa-apa, heeh. Kenyutno le. batos kang unek-unek sampun dipun udaneni Pak Rawi pundi? Pak Rawi dadi seksine minangka dalu menika hang lebar ngluwari nagar. Mula sampun ngantos wonten kang takon babagan ingkang dereng tartamtu. Sampun ngantos wonten kang nagih tanpa janji denda tanpa perkara. Senengsenan danyang kang baursa kang cikal bakang tumedya kang badirja dusun suka. Senengsenan para nabi para wali senengsenan panjenengan sami lebar luar unek-uneke batos butukah kanthi waosan Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli alaihi. Loh. Kurang banter, Bu. Wah. Matur sembah nuwun Ibu. Mas Adin matur sembah nuwun muga kasembadan apa kang dadi gegayuhan kita nggih. Mugi Gusti tansah paring pepayung budi rahayu dhateng panjenengan sami matur nuwun.